Luar biasa, kanca-kanca tepuk tangan buat Nduk Dea. Ngger. Aku lek bocah seneng budaya Jawa, ngrungkepi budaya, mongko kowe dilairke dadi bocah milenial ning kowe atimu ora isin ngrungkepi karo budaya Jawa, luar biasa. Lah kok aku ki dalang duwe anak malah ora seneng dalang, malah senengane mancing. Mancing napa niku, Pak? Astagfirullah. Mancing iwak lho. Tapi karo mbok sing dhisik ning karo mbok iki yo seneng dalang kabeh. Heeh ya. Nanong. Ya. Ana cerita tingkae ula Elisa, enek mikir Sa. Komentarmu gimana Sa? Iki SMP ning lek nyuwara ora kesusu sareh luar biasa. Aku mau sangu apa ora ya ki mau. Ya. Piye Sa? Ya pripun Pak Kangko? Pendapat kamu gimana tentang dia? Nah, tadi tak takon nih, aku tak tanyain, tak tangletin. Tangleting? Ya. Mbak Dea udah pernah ikut wayangan apa belum? Iya. Gitu kan. Punya pengalaman ikut dalang apa belum? Katanya udah gitu. Dalangnya siapa gitu? Dalang sini ya. Pak siapa? Ki Fajar Caroko. Oh ya udah berapa kali wayangan? 1 kali. Loh, sepisan wis kaya ngene lho. Oh, ora tahu anu to. Iya dia. Ora tahu melu dalang kene Pak Dalang Yasibin lho. Dereng. Ojo gelem lek bayar ngurus 50.000 kuwi. Kaya badan-badane. Kuwi sak kaya ngono ya. Itu yang luar biasa. Baru satu kali. Cara pakai bajunya juga. Ya enggak neko-neko. Betul. Ya toh, carane sanggulan. Lo demes kon dhuwur tekan ngisor. Betul. Carane bertutur juga hati-hati. Baru pertama ikut wayang biasanya ndredeg lho, Pak. Kalau berdiri di panggung yang demam panggung. Apalagi tak panggungnya Pak Kangko kan udah megah gitu ya, udah kelas nasional. Nah, iki enggak, dia berani tetap loh memandang penonton ya. Semangat Mbak Dia luar Terima biasa. kasih, Mbak Elisa. Pokoknya Indonesian Idol ya. Ya. Ya kudu disumuni pendapat kamu gimana? Tunas-tunas muda dari Blora ini kan luar biasa juga. Eka, bagaimana pendapat kamu? Kamu bisa ngomong nggak sih? Kalau aku sih yes. Yes piye? Nah iya saya mendukung 100% kamu pokoknya terus berjalan. Aku mbiyen SMP dandananku kelawu saiki lho kaya ngene iki lho. Bocah kelas 3 sape kaya ngene iki lho nek ponine gorden barangane aku dadi terinspirasi ngeten lho. Oh, poni gordene piye ta? Lah ngeten iki nyilak sampe nyilak kiwa ngeten niku lho, nyiwak-nyiwon nengen niku lho. Oh iya iya. Hebat. Luar biasa ya. Luar biasa, suwantene nggih pun pleng kalih gamelan. Iya. Nah, yo. Apa artikulasine nggih pun cetha, ora ndredeg kaya sing diomong Mbak Elisa wae. Ora kemrungsung. Ora kemrungsung. Saweh. Jane nggih ndredeg lho. Merinding. Oh, merinding. Merinding kok madhep aku koyo ora demit kowe gak usah. Nek merinding ya biasae, rasah madhep Dedek, ya Mbak. Dedek. Lah karo kene sik cilik aku Aku mau ayo sing cilik dhewe ngadeg, aku meh ngadeg lho. Dur kene kelas piro? Kelas 3 to? Kelas 3 SMP. Oh, lah kene kelas piro? Lagi daftar PAUD, Pak. Ngono koyo tekoki kelas. Nah, ngerti kene iki wis ning pawiatan inggil lho. Oh iya, pawitan inggil. Saking inggile tabrak motor mabur. Iya. Nggih, atur nuwun Pak Kangko. Iya. Pokoke nilai apresiasi. Iya. Kene Bang Siki, jelak ngenge ilang. Sing dandani mau sapa? Piyambak. Dandan dhewe. Nggih. Kok wis cuantik kaya ngono ya Isan. Dah, jan luar biasa. Iya. Kaya sapa? Mbok rupane kaya sapa kuwi? Sapa? Rupane iki kaya sapa?
Sop ora to. Ayo nembangnya ora cerewet sinden-sinden do. Ya. Engkang samya Cumbu cemberaya jenenge ulah tampar ganter ya suarane. Nanong nanong waning gonjak garawane sang moho wiku Nduk dia. dalam Selain masyarakat yang ada di Delok Pojok Watu, nggih para tamu undangan perangkating desa Pak Lurah, juga malam hari ini dihadiri penjalani Ibu Padmasari DPR Provinsi dari Jawa Tengah, jauh-jauh dari Semarang ke sini. Luar biasa. Pun biasa biaya ini. ngertos Menika lho nganggo apa jilbab biru. cantik Cantik ya? Nggih. Cantik. Niku putra-putrane iso ndalang. Luar biasa. Kembar. Putrane niku nggih, pinter ndalang ya luar biasa. Ibuke DPR, anake pinter ndalang. Ya, ya. Jos. Nah, ya. Karo penjenengane Pak Siswanto DPR Kabupaten Blora. Nah. Nanong. Aneng gesang naga raja Nanonin nong sasile nyinaka kini
siswi SMP Negeri 2 Randu Blatung, bener ya? Nggih. Tahun 2023 juara 1 Sinden Idol tingkat Kabupaten Blora kategori SMP. Nggih leres? Nggih, leres. Luar biasa. Riyen nggih nate nyindeni Mbah Sukron bulan Juli 2024. Leres nggih? Leres. Lah ya, Iki juga ada yang WA. Loh, iki sik HP ku kan iki anyar. Dadi tak anu lho, dadi salam untuk Dik Dia. Dadi ngene iki jenenge HP iPhone Pro Max. Kan anyar HP ku. Ya, badan wayang tak tukone HP iPhone Pro Max. Salam untuk Nduk Dea dari penggemar wayang utamane saka teman-teman dari WMC Wayang Maniak Community. Siapapun dalangnya yang penting wayangnya selalu dilihat dan dicintai. Tepuk tangan WMC. Nggih. Monggo lajeng. Aku tak buka HP sik. Ya, coba kaya ngapa. Konangan Sri angkleng terema. Ya yo. Dangdut bro. Luar biasa, konco-konco oplos tepanangan lagi Banduk dia.